karena sedang membela negara yang doa puji kita harapkan bersama sampaikanlah tindakku segera untuk Medan Cih, berkata Paul setunggalipun lakon sampun katur. Nggih menika Putri Solo kasariran dening Bapak Kota Solo nggih nyuwun sewu. Wontene rantaman adicara ing salesengipun kula sumangkaken dumateng Bapak Adi. Sumangga terus Mas, tak urunge teko besi kanan jalan itu kiri jalan ono blak cilik ngono. Hah? Ono blak cilik. Wong tau do nyanyi. Kowe tau apa? Moko gak nyanyi. Hah? Melune anu lor duko pas Mas, lor duko pas bener. Lor duko pas. Ning melu macanan. Dadi iki lor jalan golek anune, blake. Coba cek. Oke. Iya, sebelumnya kami mengucapkan selamat malam buat tamu undangan terkhusus Bapak Ibunya. Ini dikasih nuansa nostalgia bareng Tresna Budaya. Kalau popopan tembang kenangan Tresna Budaya, tapi kalau acara campur sari komplitan Tresno Budaya. Alamatnya dari Jomblang Kaliwulo, ya dipimpin Jun sama Mas Sutra sendiri. Ada satu buah lagu dari Mbak Nia Daniati, Burung Pun Ingat Pulang.
gabung. Bapak nanti gabung ya. Kita duet boleh. Jangan kau tanya lagi mengapa memerah mataku ini. Coba jawab sendiri, mengapa air hujan turun ke bumi. Jauh kapal berlayar singgah di dermaga walau sebentar. Tidak seperti kamu pergi ke seberang sudah tak ingat pulang. Bukan materi obat di hati, aku inginkan kasih sayang. Pandai dirimu menyimpan dia, jangan kau anggap mataku buta. Burung saja terbang tak lupa pulang. Ingat sangkar anak istri. Oke, masih bersama Trisna Mudadis, didukung juga oleh terus video syuting. Gak kelihatan tulisannya. Jauh kapal berlayar singgah di dermaga walau sebentar. Tidak seperti kamu pergi ke seberang sudah tak ingat pulang. Bukan materi obat di hati, aku inginkan kasih sayang. Andai dirimu menyimpan dia, jangan kau anggap mataku buta. Burung saja terbang tak lupa pulang. Ingat sangkar anak istri. Burung saja terbang tak lupa pulang. Ingat sangkar anak istri. Oke, sudah lagu Burung pun ingat rumah. Ini lagu wajib dari Mas Tris. Oke, sebelum acara kita mulai, mungkin ada request dari tamu undangan, mas-masnya juga Mbak E. Nanti boleh dong gabung bareng kami.
Oke, masih bareng, kembali lagi bareng Tresna Budaya. Ada Aku Jatuh Cinta. Janganlah kau berkata benci, walau hatimu tak sudi. Biarkanlah anganku ikut bayang-bayangmu kemana saja. Mana pernah ku tahu jatuh cinta padamu. Di dalam hati ini sayang, hanya namamu. Bila hatimu tak sayang padaku, jangan katakan. Bila hatimu tak sudi, oh sayang, janganlah benci. Di dalam hati ini sayang, hanya namamu. Pernah ku tahu jatuh cinta padamu. Di dalam hati ini sayang, hanya namamu. Bila hatimu tak sayang padaku, jangan katakan. Bila hatimu tak sudi, oh sayang, janganlah benci. Di dalam hati ini sayang, hanya namamu. Di dalam hati ini sayang. Mas Kentang apa mas? Tanya apa? Ada informasi penting Iya, apa mas? bagi Bapak Ibu tamu undangan yang memiliki mobil sedan dengan nomor polisi AD 7831 begitu, mohon untuk digeser agar supaya kendaraan yang lain bisa lewat. Sekali lagi bagi Bapak Ibu yang memiliki mobil sedan dengan nomor polisi 7831 mohon untuk geser
agar armada pengendara yang lain dapat lewat. Demikian sekilas info. Dilanjut berarti ya Mas. Hanya namamu Tresna Budaya. Jangan salah menilai. Niki acara tembang kenangan ini dari keluarga besar breaker-breaker seluruh Indonesia telah kumpul bersatu. Nanti juga kami persilakan untuk mempersembahkan suara emasnya bersama Tresna Budaya tembang kenangan. Baik, satu nomor lagu dulu koleksi dari Tagor Pangaribuan, ada Jangan Salah Menilaiku. Mas Batman nyanyi oke. Mungkin kau selalu menduga diriku tak pernah memahamimu. Bahkan kau selalu curiga ada yang lain, dan ku duakan cintamu. Jangan kau salah menilaiku dengan semua sikap diamku ini. Jauh di dalam lubuk hatiku terukir indah, terukir indah namamu. Sayang, mengapa masih saja kau ragukan cintaku? Ketulusan hatiku ku persembahkan hanya untukmu. Sayang, andaikan kau bisa melihat hatiku, kau akan menyadari betapa ku sangat mencintaimu. Dari dulu begitulah cinta, beritanya tiada pernah berakhir. Kata cium pakai siluman babi. Jangan kau salah menilaiku dengan semua sikap diamku ini.
di dalam lubuk hatiku terukir indah, terukir indah namamu. Mengapa masih saja kau ragukan cintaku, ketulusan hatiku ku persembahkan hanya untukmu. Sayang, andaikan kau bisa melihat hatiku, kau akan menyadari betapa ku sangat mencintaimu. Kan kau sadari betapa ku sangat mencintaimu. Anu nggih sagung para tamu kakung putri, sekedar selingan intermezzo selayang pandang saja hadir bersama Tresno Budaya Tembang Kenangan ingkang wijil saking Dugun Jomblang Desa Kaliwuluh, Kecamatan Kebak Kramat, Kabupaten Karanganyar, Tentram Kinasepuan, kadang kinasih Mas Muhammad Agus Sutresno Sarjana Alam Goib. Ada tembang lawas koleksi dari Tagor Pangaribuan, ada Jangan Salah Menilaiku. Kula pitados kaliyan dalu menika kathah sanget para pakar seni kang langkung pono, langkung babagan seni kanthi menika sawetawis berkahipun semangke lumantar dana swanten. Awit menika acara wirunggan, acara bebas. Monggo mangke Bapak Ibu tamu undangan ingkang kersa bernostalgia bareng bersama Tresno Budaya kami persilakan. Satu nomor lagu dulu. Kalau tadi lagu dari Tagor, sekarang Gus Plus. Ada Keroncong Cincin. Enake lagi cah loro ya, Bu. Kebar aku kowe, bar kowe neh ngono. Apalku mung 3 ya ta. Ki siji tak aturke. Ki siji jingkas. Ku sing siji sing lagu terakhir. Apal aku entek nek tembang kenangan. Ada Keroncong Cincin dulu. Koleksi dari Gus Plus. Oke. Niki Bapak Ibu breaker nanti kami persilakan, gandeng kula mboten apal. Nanti kami persilakan. Oh iya Pak De sembah nuwun. Dopenge tolak angin loro. Wah, cuaca ekstrim. Dulur-dulur Karang Jatimbunan yo rawuh kabeh, Pak. Kanca ngaji nggih. Wah, komplit. Lihatlah di jari manismu, cincin melingkar selalu, tanda ikatan kasih sayang, dan bukan hanya kenangan.
Oke, sambil menanti barangkali masih ada satu artis ingkang mbok pilih nembe OTW. OTW iki bahasa Jepange on the way. Basa Cinane lagi neng dalan. Monggo niki Bapak Ibu kami persilahkan dulu untuk mempersembahkan suara masnya gabung bersama Tresno Budaya. Ki sing urgent ki yo breaker iki. Ya. Barangkali dari ibu-ibu yang di depan monggo bernostalgia. Monggo Bunda, Mbak E. Oh ngenteni sangatan. Ki Mas Jolodong rawuh ra Ki Mas Jolodong nggih di Mas Jolodong. Ayo Mas Jol. Iki suarane jentek kaya ngene monggo Mas Jolodong yuk maju kene diwangi bareng-bareng. Ki nek Karangjati kepala sukune Pak Igu kita ya rawuh ki mau. Oh iya, kepala sukune Karangjati Pak Igu. Nek kuntet jelas kira iso nyanyi tukang sarono tembang kenangan wis ora jalan. Wis ning kono ten udut nek udut. Serasa nyanyi tet udut ae tet. Wis malah repot kok. Nutuk sarone rasanya tembang kenangan. Monggo Mas Jolodong. Ini juga salah satu keluarga besar Breaker yang ada di Solo Raya, Jawa Tengah dan sekitarnya. Monggo dipersilakan gabung bersama Tresno Budaya. Sambil menanti nanti dari Bapak Ibu yang kersa berdindang bergabung bersama kami kembali di Cinta. Kami persilahkan dengan lagu favoritnya bersama Tresno Budaya. Tembang Kenangan Indonesia. Nek nyanyi dijelaskan Dok judulnya apa tadi aku ben paham ben joget kaya MC Cengoh ngono ya. Lagunya apa dikenake? Ini ada satu buah lagu dari Tagor Pangaribuan. Tagor juga. Iya kan fans kita. Yesterday. Iya. Ada jangan sampai 3 kali. Oh jangan sampai 3 kali. Jangan kayak Mas Kentang 4 kali. Wes siji loro boyoke ra nyandak. Oh iya. Jangan sampai 3 kali. Tresno Budaya, check it out. Iya nanti buat kakak-kakaknya sebelah sini boleh gabung karena kami di Tresno Budaya. Kali kau sakiti hati ini masih ku maafkan. Dua kali kau sakiti hati ini sudah ku maafkan. Tapi jangan kau coba 3 kali, jangan, oh janganlah. Cukuplah sudah, cukuplah sudah, jangan kau ulang lagi. Sedari dulu sudah aku katakan siapa diri ini. Sedari dulu sudah aku katakan janganlah kau sesali. Tapi kini kau selalu menyakitiku. Mengapa, oh mengapa? Hati bertanya, mungkin ada yang lain yang kau sayangi. Kalau memang ada yang lain
siapa diri ini. Sedari dulu sudah aku katakan, janganlah kau sesali. Tapi kini kau coba menyakitiku. Mengapa, oh mengapa? Hati bertanya, mungkin ada yang lain yang kau sayangi. Kalaulah memang ada yang lain yang kau sayangi selain diriku, katakan sejujurnya. Janganlah, oh jangan kau bersandiwara. Aku tak mau, aku tak mau. Kalau memang begini adanya, lebih baik berpisah daripada nanti hati ini terluka. Lebih baik berpisah daripada nanti hati ini terluka. Oke, karena kita cuma berdua ya Mas. Nggih. Jane bertiga. Yang satunya On the way. on the way. OTW. Ya, nggak usah dijelaskan Ya. Mas. Kita mau duet lagi atau mungkin monggo bapaknya, ibunya, kami persilahkan. Nduk kita break sementara. Oke. Nggih. Awit sasmita tampi saking pangarsa payuwahan bilih tota dicara payuwahan wali matlongrus dalu kelanggan menika badhe kawitan. Kadang menika wekdal kula aturaken dumateng Bapak Pambiwara sumangga nuwun. Nuwun. Tes. Sayanipun tamu kakung kang sarta putri ingkang winenggus agung ingkang hayun. Sawetawis sinegek lumatosipun lelangan suka parisuka. Kalajenganipun mugi keparengan lajengaken lumatosipun wigatos singkati wonten dalu parekian mitudareni ngunduh mantu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fid dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Kata terman karahayun miwasih wilasanipun Gusti kang muruping dumadi mugi tansah kajiwa kasarira tumantu wonten jengadya sangyaning para rawuh hanglumerna dumateng jiwangga waradin sagung dumadi widodha niskala. Amin. Nuwun mugi katur dumateng pepunden sesepuh pinisepuh ingkang sampun handukap ing yuswa
Ing ateges sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang pantes pinundi dalah kinabekten. Para pangemban-pangembating praja pangarsani bebrayan ingkang mongko dados pandam-pandom ing para kalodasih ingkang satuhu pantes tampi sagunging pakurmatan. Para rama kyai alim ulama haji aja ingkang rinten kalawan dalu tansah sumanding pustaka suci kinarya panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Para purna karya labuh labet datang praja ingkang mahambak luhuring dharma. Para sutresna Buddha Jawa ingkang marsudi mardawaning budaya luhung. Sangganing para tamu kakung kang sarta putri ingkang winantu sagung ing kaharyan. Marapun dumateng kadang-kadang werda muda taruna ingkang dat kalingga ing murdaning akrami. Kanthi linambaran telap seling budi meh ngaturaken sewu agunging pangsama. Mugi kawula keparenga marak mangarsa anggampil kamardikan sing ngandika para rawuh ingkang katemben imbal pangandikan sawetawis. Inggih pratoba saking keparengipun ingkang mugi panjenenganipun Bapak Agus Rohmadi Sarimbit garwa Ibu Turis Dewi Eko Prihatiningsih. Kawula kepareng piniji menika pangendaling wara kepareng maretosaken urut roncening adicara wonten ing dalu midodari paragian ngunduh mantu. Halenging sangenipun anggen kula ajeng anggen kula matur kinari harmu kaliyan kasil-kasing gati-gatining karya murih purwa madya wasana tansah manggih rahayu kalih wedoni sampih kala. Sumangga nuwun konsah kula dherekaken manungku pujastuti kunjung asa dalem Gusti ingkang murbeng dumati. Keranten agung barokah ingkang rumentah dumateng panjenengan dalasan kula ingkang tundhonipun panjenengan dalasan kula wonten dalu kalenggahan. Tasih kepareng saged makempal manunggal silaturahim wonten dalem panjenenganipun Bapak Agus Rohmadi Sarimbit garwa. Ingkang saperlu hanjenengi hangastreni parung panjurung donga pangestu. Dumateng wekas-wekas sing gati-gatining karya panjenenganipun Bapak Agus Rohmadi nggih kepareng netepi darepaning sepuh. Hamiwuh putra marga sivi ngunduh mantu. Sanggening para tamu kakung kang sarata putri ingkang pinengku winantu sagung ingkang harep minggahipun pepunden sepuh-sepuh ingkang satuhu pinundi dalah kinabekten. Menggah urut roncening adicara ingkang sawetawis rinantam rinacik dening para paraga piniji. Hanenggih tinar buka adicara pambuka. Tumuli kalajengaken laksitanipun adicara ingkang kalih nenggih atur panembrama pambagada zwana katur krawuhan sanggihaning para tamu kakung kang sarta putri. Saking ingkang hamangku gati panjenenganipun Bapak Agus Rohmadi Sarimbit garwa. Lumantar panjenenganipun Bapak Suparjo mongko jejering kepala dusun wonten ing wewengkon Kebayan 3 Desa Krigilan. Wonten jumaning panjenenganipun Bapak Suparjo ing sakmangke mugi kepareng jajar sinimpingan setunggal Bapak Suparmin dalasan panjenenganipun Bapak Yuli Adi Tama. Paripurnanipun adicara atur manembam pambagyan yuwana tumuli kalajengaken adicara candhaipun dalah minangka pitungkasing adicara hanenggih panutup. Sangganing para tamu kakung kang sarta putra ingkang winengku winantu sagung ingkang rahayon minggahipun dumateng pepunden sesepuh ingkang satuhu pinundi dalah kinabekten. Kalajenganipun panjenenganipun Bapak Agus Rohmadi Sarimbit garwa Ibu Turis Dewi Eko Prihatiningsih keparengipun sedya wonten ing rahina kalenggahan kepareng marak mangarsa wonten madyaning pepanggihan paragian wonten dalu kalenggahan. Paraning sedya hanamung daya-daya asung swagata manembrama pambagyo haraja yuwana katur krawuhan sanggihaning para tamu kakung kang sarta putri. Inggih kabetul saking bembeng-bembeng keberangan penggalih karoban. Menggah karawanipun sanggihaning para tamu lamun ta keparang rinumaka wonten salebeting ukara kadya kajugrugan Wukir Sari kablabaran seganten madu. Ingkang mengkaten sanajan to saklimah datan kuwi matur kanthi latih pribadi crih. Menawi mboten saged kawis latih hanamung kandhek wonten ing madyaning jangga.
Ing samangke daya-daya kepareng nyuwun senjata pilurungan sulih sarwa dumateng panjenenganipun Bapak Suparjo mongko jejaring kepala dusun wonten ing wengkon Kebayan 3 Desa Krigilan. Ing samangke mugi kepareng hangu dari gonta babar sedaya wigatos sing gati pepanggihan paragian wonten ing dalu kalenggahan. Wonten jumenengipun panjenenganipun Bapak Suparjo ing samangke mugi kepareng jajar sinimpingan panjenenganipun Bapak Suparmin dalasan panjenenganipun Bapak Yuli Arditama. Kantor dumateng para-para ing asmanipun ngayun hamba bilih sampun samekta ing gati saweka ing diri rahuni sedya sasana miwah Pandayawara sawetahipun katur. Jengaripun Sang Sinaraya kawulyan panyayah wong agung saking Mataraman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhira 'ala dini kulli walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'd. Nuwun para sesepuh pini sepuh ingkang kula bekteni, para pangarasaning agami minangka panuntun dhateng kiblat ing panambah ingkang kula suyudi, para pangarasaning praja Manggalang Negari ingkang kula hormati, para tamu kakung sarta putri ingkang winantu ing Sukabasuki, para kadang-kadang pametri sarta sutresna budaya diluhung ingkang marsudi mardawaning budaya luhung ingkang manggih Sukarana, dhateng katalompen dumateng kadang-kadang taruna muda mliginipun taruna muda wonten ing dukuh prampalan ingkang kula tresnani. Keparengna kula sumulatur wonten ngarsa panjenengan sedaya karana kula kasuwun dening kadang kula Madimas Agus Rahmati sekalian kinen ngaturaken raos pangraos ingkang mijil saking telenge manah. Wondene saderengipun kula kepareng ngaturaken wosing gati langkung rumiyin panjenengan sedaya kula dherekaken sareng-sareng ngaturaken raos puji syukur alhamdulillahirabbil alamin kunjuk dumateng ngarsanipun Gusti sing Maha Kuwaos niki Allah Subhanahu wa taala awit romantahipun ingkang arupi rahmat hidayah sarta inayahipun ingkang tundhonipun dalu punika panjenengan lan kula saged pinanggih kanthi wilujeng. Wondene atur saking Adimas Agus Rahmati sekalian lumantar kula ingkang sepisan ngambali ngaturaken pambagya wilujeng awit rawuh panjenengan sedaya sinartan ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami awit panjenengan sedaya sampun kersa rawuh minangkani ingkang dados panyuwunipun kasuwun pinarak lenggah ingkang kanthi sekeca ngantos purnaning paragian ing dalu punika. Wondene wigatos ing gati panjenengan sedaya wonten ing dalu punika kaaturan rawuh sanadyan to panjenengan sampun ngawuningani lumantar serat sedan ingkang katur boten wonten awonipun bilih kula ngambali matur. Bilih panjenengan Adimas Agus Rahmati sekalian netepi darmaning asepuh marga suta mbayangkari siwi putra panjalunipun ingkang peparapun Bagus Wahyu Aji Pratama ingkang sampun kepareng anjatu krama putri kinasih saking panjenengan Ibu Surami Wagyadi Suwarno ingkang pidalem saking Padukan Kronggot RT 15 Dawungan Masaran Seragen ingkang seselih pun retnaning ayu Ira Dwi Kuswanti Iawit saking ridhanipun Allah Subhanahu wa taala sarta donga pangestu panjenengan penganten sekalian sampun kalampan ijab kabul miturut catataning agami sarta paranataning negari rikala dinten Akad Pon
Surya kaping 19 September 2021 wanci tabuh 9 enjang wonten ing Ronggot Dawungan Masaran Sragen. Wondene wonten ing dinten benjang-enjang uda kawis tabuh sedasa enjang. Penganten sekalian badhe kasuwanaken wonten ngarsa panjenengan kanthi pangajab kasuwunaken donga pangestu sarta katepangaken para sesepuh pinesepuh sarta tangga tepalih. Pramila Bapak Agus Rohmadi sekalian, nyuwun donga pangestu panjenengan. Mugi-mugi anggenipun amengku gati. Wiwitan tengan ngantos pungkasanipun tansah manggih rahayu datan wonten ridu, manggih wilujeng tanpa pambeng. Sarta penganten sekalian ingkang katemben winisuda, mugi-mugi anggenipun badhe ambangun bale wisma enggal. Enggalo teka ingkang jinangka basuki ingkang kaesti sarta enggalo kaparingan brayat talining katresnan ingkang awujud pracima manggala ingkang bangkit tata jalma minangka rerengganing bale wisma satemah anggenipun ambangun bale wisma saged angrakit keluarga ingkang bahagia sejahtera wiwit donya prapteng delahan sinebat keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kelajenganipun atur ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng para sesepuh pinisepuh para sanak kadang mitra pitepangan langkung-langkung tangga tepalih ingkang sampun kepareng paring pambiyantu ingkang awujud punapa kemawon saengkang arupi penggalian iguh pratikel bau suku lan tandha tresna sanes-sanesipun ingkang sedaya kala wau saged kasembadan anggenipun amengku gati Bapak Agus Rohmadi sekalian. Pramila sepisan malih sagedipun namung ngaturaken maturusun ingkang tanpa upami sarta nyuwun wonten karsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya sih kadarman panjenengan dadosa ngamal kesaenan tumrap panjenengan sedaya saing mangkenipun inggalo pikantuk lelintu ingkang satraju sarta bebingah ingkang langkung kathah saking ngarsanipun Gusti ingkang Maha Mirah. Dene atur ingkang salajengipun yektosipun Adimas Agus Rohmadi sekalian. Anggenipun hamengku gati kanthi krawuhaken panjenengan sedaya sampun katata katiti kanthi permati tebih-tebih saderengipun ngantos angrakit bebadan mirunggan ing pangajab saged dados suka renaning penggalih panjenengan ewa semanten nglenggana bilih budidaya manungsa datan sampurna pramila taksih kathah kekirangan mapan wonten ing pundi kemawon sae ingkang arupi aruh ingkang kirang wanuh lungguh ingkang kirang jumbuh punapa dene suguh ingkang kirang lawuh sedaya kala wau boten ateges ngirangi pakurmat dumateng panjenengan inggih awit saking kawontenan. Pramila Bapak Agus Rohmadi sekalian nyuwun pangapunten awit saking sedaya kekirangan kala wau. Wondene atur salajengipun panjenengan sedaya anggenipun lelenggahan sampun sawetawis lumantar kadang-kadang pramusugata ingkang gadhapuk saking paguyuban muda-mudi Bima Sakti Dukuh Prampalan sampun kepareng ngaturaken unjukan ingkang arupi toya anget sarta dedhaharan ingkang sanget-sanget sederhana. Unjukan kepareng amang suli ngunjuk, dedhaharan kepareng amang suli ndarsak keparengipun kanthi ngicalaken raos ewet sarta pekewet ngiras pantes midhangetaken sarta mirsani lelipur ingkang ginelar ing dalu punika ingkang arupi tembang kenangan. Mugi saged dados lelipur dhateng para tamu sedaya. Mekaten lan semanten atur kula pinangka rambatan ing atur saking ingkang amengku gati kula nglenggana kepara ndada atur kula wonten ngarsa panjenengan kathah ing reh kalepatan kula saengkang arupi galap kang sulingkara tumpang suing basa mewah kirang tata krama kula mung nyadong lumunturing sing pangsama. Pupunten ing atur derek memuji datang pengantin sekalian barokallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum ma fi khair wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saking para tamu kakung kang sarta putri ingkang winengku winantu sagung ingkang rahayon minggahipun para punden sesepuh pinesepuh ingkang pantas pinundi telah kinabekten. Tatas titis terang gamblang wijang wijeling sang sinaraya. Kaduk rarah rerehang arah prono sang sinaraya nggih kepareng aturaken atur panembromo. Pambagyo Araja Yuwana katur karawan sangyaning para tamu. Paripurna sampun atur pambagyo Araja Yuwana saking panjenenganipun ingkang hamugati panjenenganipun Bobo Agus Rohmadi Sarimpit Garwa. Ibu turis Dewi Eko Prihatiningsih lumantar panjenenganipun Bobo Suparjo monggo jejering kepala dusun wonten mengkon kebayan 3 Desa Gergilan. Sangyaning para tamu kakung kang sarta putri sinauta sampun paripurna nggih kepareng aturaken atur panembromo pambagyo Araja Yuwana boten ateges paripurna pepanggihan paragian wonten dalu kalenggahan. Kelajenganipun saking keparingipun panjenenganipun Bobo Agus Rohmadi Sarimpit Garwa sangyaning para tamu minggahipun para punden sesepuh sepuh ingkang tuh kinabekten mugi kepareng hang lajengaken nggih kepareng lelenggahan sinambi wawan pangandikan.